piye lek. Alah. Arep malah nang dikuwi. Manut to wae. Alah. Jatahe mangkat malah ketinggalan perahu lur. Ndelalah kae Darto minggir. Balekke nang Kelur sing nang Karamba mungkin malah ardo nyobok yae. Rada godak mancing. Kawanan banget aku iki. Jam 11 sakit mangkat lur. Pelesiran tak grup kuwi ana sing plesir kuwi tau kuwi kae gone tim kan gone toyib dene perahu komplit lho gone kok lah kowe teko ke tengah kono aku teko. Bengok ya ora krungu wong numpak perahu. Lah ning Gemolong sik Pak. Babate tandung rampunge tasah gorese jare kamerane ra kena nggo. Buktinya do main. Iya toh. Dadi nyobokmu. Apa ngendi ya? Lewat kan neng Karamba. Turun tau neng kono jae. Wis tau. Tetep manggone neng gone adek lho. Hari ini tetep manggone adek. Ngene lho. Nek kowe ora betah neng Karamba. Kuwi biasa nyobok ya nyobok bae. Nek misale neng Karamba iki permasalahan iki masalah adu kesabaran terus titik-titik tertentu sing nggon haup. Misale kowe manggon sing ora nggon haup terus ora sabar sejam ora dipangan. Kuwi ya padha ae kowe frustasi sik to. Frustasi kok terus kowe nyobok ya nek etone nek ora. Nek nyobok ya nyobok ae. Nek Karamba iki permasalahane ngene lho, kuncine iki sabar, nomor 1 sabar. Terus ning Karamba sendiri itu kan banyak titik-titik spot. Lah terus masalah tembakan iki kadang-kadang sekilan, kadang-kadang 2 kilan, terus kadang-kadang semeter, kadang setengah meter kan ngono. Jadi ora sak teruse misale kowe tembakan semeter 2 meter terus mau padake karo kowe nyobok ya ora dadi. Nek nyobok kan biasane antara kedalaman kuwi kan munggah sekilan. Jadi kedalaman misal kedalaman 2 meter ya dadi 2 meter, kedalaman semeter dadi semeter kan ngono nek nyobok. Nek Karamba ki ora, nek Karamba kuwi iwak ki do ning dhuwur lho, iwak do ning dhuwur. Bahkan jarang banget tembakan 2 meter. Jarang banget. Tembakan ki rata-rata ya semeter munggah. Di antara sekilan ngasih semeter kuwi spot Karamba. Ngono. Ya memang setiap Karamba kuwi titike ora padha. Kadang nek sing kaya nggone gram kae kadang-kadang ya semeter punjul, kadang-kadang karo 0,5 meter ngono kuwi. Ning nek titik Karamba sing tak nggoni kuwi kadang-kadang njaba karo jero beda. Nek sing Karamba Jebakan kuwi biasanya ini mau sekilan punjul. Terus masalah sawur nekake iwak kuwi beda. Kadang-kadang enek sing nganggo sego, enek sing nganggo pelet, enek sing nganggo lumut. Wis beda-beda. Terus waktu tenang iki nek kowe ngebyur kuwi ora ilang, tapi nek pas ombak kowe ngebyur kuwi yo tetep ilang. Ngono ya lho ya. Wis jelas kuwi. Ora pindah-pindah. Masalah kene iki tetep iwak iki tetep jauh nang ngene iki.
Lah kayak Pak Kaji kae. Wis entuk piro, Pak? Mene gaplek sih. Aku tak iki aku arep dipe meneh. Tapi tenang, Pak. Aku nggawa mantel. Tenang, Pak, aku nggawa mantel, Pak. Ah. Piye? Wes tantas. Tak kumbah. Dasare ora sabaran, Pak. Tak kumbah sih gaplek. Oh, lah nek aku ya beda. Aku ki wonge wis tahan ireng kok. Nek ireng wong biyen-biyen wis ireng. Wis. Ya. Iki manggone tetep kene iki. Wis ta manggone ning kene iki. Engko nek ning kene iki aku entuk iwak gede-gede sing mancing mau lho gelone sakpole. Lagi bolo ya. Aku nganggone sene tetep seruput, cuma iki aku tetep nganggo ijo meneh iki. Nganggo ijo meneh. Dina iki ya mbok menawa iki kok babon ya. Mbok menawa iki kok babon. Iki bolo. Nang ya iki mangkate masa 11:30 iki mulai mancing iki. Iki paling delong kasadan iki. Delong kasadan terus salat. Iki aku nujune nang Karamba jebakan sik. Nah, nang Karamba jebakan iki. Masalah wingi ning kene urung etuk. Wis tak tuju Karamba jebakan sik, ya toh? Tuk. Alhamdulillah lah. Rek cilik-cilik men. Ijek kaya wingi. Wis tak tuju Karamba jebakan sik, ya toh? Tuk. Atuk. Loh, Derek malah kok ngono. Apa kuwi? Piye. Pelaris. Sah. Loh, apa iki? Paten, bro. Lah. Loh. Ono gelemangan paten iki. Edan ya. Tuk. Alhamdulillah lah. Rek cilik-cilik men. Ijek kaya wingi. Pindah kene lur. Ono nganyeli banget. Kene. Alhamdulillah neng kene akhirnya iso ngajar iwak lek. Loh. Alhamdulillah. Lah neng ndi kuwi. Kuwi iki. Lah. Akhirnya gok. Akhirnya. Lah. Kelakon itu babon, Lik. Jika ada
Kene jebule manggone babon. Sakmene iki lho cah. Para mantep iki. Tuk, alhamdulillah. Iki walesan ki, aduh. Iwake do nguji joranku srinding. Sing mangan malah joran srinding. Loh, lah. Iwak lik. Tuk, alhamdulillah kok joran srinding terus sing diajar ki. Alah sing diajar malah joran srinding terus. Alah. Piye lek alah. Arep malah nang dikuwi Hei. Manut tau wae. Alah. Ngop. Manut ngawil masalah manut. Manut ya. Tak anu rata kepan. Nah. Pas mlebu pas mencelat pancing untung mbah sakmene lho. Aduh sakmene lur piye iki. Iki iwak iki lho iwak. Alah. Sakmene Pak. Alhamdulillah. Tuk, alhamdulillah. Ning ya ora egok banget. Tolong nyari. Tuk, alah meneh babon meneh Lik. Alah. Babon meneh. Walah, alah. Alah. Allah. Kowe arep nang endi? Halah matur nuwun wis dipomke. Walah. Iki apa meneh iki? Walah. Kayak sak tampah tenan. Mumpul. Wis, ayo kan. Ngasek miring. Walah, ayo. Arep nang endi? Tak ajar sak kemengmu pokoke wis sekor nek teko ndi. Halah. Ora kesel to? Ya menang aku. Rumangsamu ki. Menang aku. Mbok kowe ngop-ngop ngono kuwi, tak leboni driji no. Ya. Kowe napa wis nek driji wis mlebu. Ya. Loh. Sak tampah meneh ngene kok piye ngene? Ngene ora dadi. Tratene iki piye? Puk. Ah. Mantep, Bos. Gek pancingnya gawil banget lho. Neng pucukan untung neng lambe mundur. Lah neng samping apa ora pedhot. Loh, lah gamping. Aduh rezeki. Rezeki kok kaya ngene iki piye ta ya rek gampang men golek iwak. Bos. Iki lho Bos, dongamu Bos, aku mancing saawanan itu sakmene-mene iki. Wis jare pengen iwak gede. Wis sakmene iki Bos, pokoke. Aja kuwatir. Wah, angin kolor parah iki.
sepil hasilku bolo. Iki masalahnya dongane bose iki. Dongane bose aku ora arep mancing malah kon mancing golek gede-gede. Lah iki lho deloken hasile. Walah sak tambah-tambah bos. Lho sak tambah iki. Walah babon tok isine. Yalah babon tok bolo iki lho sakmene-mene iki kok ora mantep-mantep iki lek kok ngene iki lek. Walah ampun. Ya jos tenan iki. Pokoknya hari ini panen besar bolo, panen besar hari ini. Iki loh, mantep, Mas Bro. Iki ya, tak inget ya. Jadi nek saumpamane sing kulon iki mau aku mancing nang kono. Oleh paten siji tok nang tengah kene iki. Iki lho nang tengah kene iki sing kebatan. Sing kulon mau ora madang. Lah aku pindah lor kono kuwi. Jadi babon-babone iku mau kuwi ning lor kabeh bolo. Ya posisine ning kono kuwi. Nah, pokoke iring lor sing sisih etan kuwi anggone ning babon ning kono kuwi ternyata. Tapi biasane ning kono kuwi ya kadang ya sok ora mangan tapi ya kadang ya sok mangan. Cuma kan ngene ora mesti to. Jenenge wong mancing. Kadang sing mangan banget iki malah kene wong andalanku kene iki. Andalanku kene ning kene iki ket wingi etoke cilik-cilik telung nyari karo rong ribu ning kene iki akeh wingi malah hitungane. Cumaan cilik-cilik banget bolo. Lah iki mau aku nang kono sing mangan jane aku etok anu paten tapi paten biasane etok siji paling loro kuwi ndalah paten mangan lumut. Lah sing kono kuwi etok siji rong ri. Lah etok neh serinding lah kuwi aku terus pindah kene iki. Pindah lor kene iki. Lah iki babone ning kono kabeh bolo. Aku ngajare babon ning kono kabeh. Ngono ya keterangane ya. Ki jane iki wis waya bali tapi nek bolo-bolo urung bali aku tetep ngenteni ning kene iki dhewean. Ora nek omahe ya ora apa-apa. Wong mancing ketantangan kok. Iki lho sakmene-mene. 100 walesane murahan, walesan serinding rega 80.000 wis komplit. Ora tugel, piye? Ngeceo. Iki lho sakmene-mene iki sing nganggo walesan serinding. Ya kojer to kuwi jenenge. Cak. Lah ya. Pertama ki aku etuke paten. Lah ya lucu nang tengah kono kuwi. Heeh. Ki paten terus etuk serinding sakmene-mene iki terus. Ah, koclok aku. Paten. Kami juga ta mriki derete wis nyenengke niku. Ya kuwi cak mriki panase kok. Ora bakal kuat. Nek kono ora bakal kuat. Ya, ora mampu wis kok. Dangu mboten anu, Pak. Mboten panas. Panase sak pole. Iya iya. Ora itu mbok wis ra panas yo, Pak yo. Oh. Ini kan paten dilumut kan. Lumut. Lumut kabeh iki. Aku ora iki mun dilalah ora nggawa anu, ora nggawa cacing, ora nggawa pelet. Gua pergi wae ada. Pelet mambu, pelet wingi tak nggih kepyur. Yalah. Ora jare Pak Kaji, Iki papat duduk kabeh. jare Pak Kaji kono ki bar dibom. Lah bar dibom iki malah tak pancinge malah sak mono-mono. Tenan kok dibom klewor, ora kuat wonge. Aku yo sing dilalah sing dipangani pancing serinding kabeh. Koclok sing gedhe malah etuk siji sing gedhemu. Review. Ora sing gede-gede iki niku tantangane panase ora Panas tantangane. Yen kula kenani ya Pak, sampe ingin blas. Oke Bolo, untuk info hari ini Bolo ya. Kowe arep penuhi wae apa piye? Ya nek arep penuhi wae iki lho. Biasane Edi iki gelem ngangkatke, iki ra gelem ngangkatke. Lho, iki hasile Bolo. Wis kok ngene iki. Aku dicek aku. Lho, wis sing pira? Ya Mat. Lho, kandhane kok. Oke Bolo ya. Untuk spot hari ini memang badai, tapi mau ora badai Bolo. Badai iki setelah asar. Asar kuwi adzan asar langsung badai aku puput. Telu rek, ya apa-apa. Jelas ngono kuwi. Oke, Bolo ngono ya. Untuk info hari ini sing penting nek arep ngetutke aku kuwi delok ketika mangkatku
terus manggonku, terus spotku tak jelaske kabeh ya ta. Ngecene duran Nang nek kowe rono kuwi ora anu ya kuwi ora anu. anyar aja dulu putar balik. Nek misale ora sabar ya ora etuk iwak ngono wae nek nang kene iki. Oke, boleh ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat dan selalu diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke? Sampai jumpa kembali dengan Miko Channel besok Sabtu. Kalau besok hari Kamis dan Jumat itu aku punya ikatan kerja bolo. Ya nek waktu Kamis bar kerja ya mancing nek waktu ngono ya bolo ya. Oke? Mohon maaf apabila ada salah kata dan semoga kita bisa bersama kembali. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan. Amin. Jam piramu? Oh, Ora. Ana aku teko kono ora dulu adzan ya, Pak. ayo. Dulu adzan terus. Mana saya baluhut asal asal Kan terus ombaknya tenang. ayo. Mantep terus. Mantep karamba. Udah. Iki ya pas banget. Saya nasi kurang pecah panas. Ya kita selalu penasaran. Akan penasaran panas penasaran sih. Karena yuk panen lo tak pecah. Alah. Dasarnya didadak sih. Cukup. Nah itu gede kan itu cukup kok. Kuat. Kapok. Wah, ini kita setorah ya.